Ayo nduk, lungguh sing prasaja. Aja ning mburi nduk. Nih, kudu ge palungguan siji meneh. Sak wanci-wanci yen bendaramu kakung rawuh, kabeh wis sumadyo. Kados ngaten, Ndara. Ben ora kena duka ora kaya ngono ta, Bu? Estokaken dawuh. Wis padha gawe langen suka. Jar kepiye marang kewajibanmu kabeh, yo Pas. Kepareng badhe matur, Ndara. Nanging sadèrènge kula matur sembah sungkem mugi kunjuk. Tak nampa mung pangestuku wae enggal ditampani yo. Sanget anggen kula mundi mugi ndadosaken jejimat, Ndara. Ndara Putri, sedaya kewajiban para abdi sakmenika sampun rampung. Setunggal pakaryan kemawon boten wonten ingkang kecicir, Ndara. Sak wanci-wanci aku niki pirsa, nek ora bakal nguciwani penggalih ta, Bu. Panjenengan boten sisah kuwatos. Awet sedaya abdi sakmenika sampun ngertos kados pundi kewajibanipun. Aku percaya Biung Pesek, ora dadak aku ki kudu niki pirsa siji lan siji. Aku percaya lan kowe kabeh kita wis padha wasis gone netepi kewajiban. Wis padha mangerteni kabeh pegaweane dhewe-dhewe. Kados ngaten, Ndara. Biung Pesek, Kula, Ndara. wong aku mundhut lan kowe kabeh ya Biung. Nggih. Bendaramu kakung Karak yo ngerti to. Wong saka Karang Pradesan. Leres. Saiki kelakon dadi pengayoman ing Balerawan kene. Lajeng, Nanging Ndara. senajan to kaya ngapa, aku tetep tresno lari batin. Mula umpama to ana kurange bendaramu kakung, nggone paling paman duka pitutur, wis dianggep lumrah ya. Estokaken dawuh. Srewenata kating cipta Kanjeng Gusti Sedaya Raja Yang Mas. Kok namung dehem-dehem? Monggo paring daulat sedaya abdi menika. Pesek, Kula, Ndara. kadas, Jangane nang kono. aja dua dawuh tok. Nggih, lajeng, Ndara. Ya. Iki ana kabar apik. Lho, kabar napa, Ndara? Ora kabar sing apik. Kowe ra wis cocok to? Cocok pripun? Maksude kowe piye? Cocok napane, Ndara? Tegese nggonmu nyambut gawe ra seneng to? Nggih, nyuwun seneng. Tenanan to? Tenanan. Nggonmu lah prigeling nganggo ya tenanan to? Nggih. Lah iki kabar apik. Kabare pripun? Ora perkara THR. Nggonmu nyambut gawe sing tenanan. Mergo orjine wis menetap. Oh, piye ana kabar sing becik piye Nuwun sewu lho, Ndara, nuwun sewu. Lah niki nuwun sewu nggih. Heeh. Nuwun sewu nggih, Ndara. Menawi sakmenika pun ketambahan kanca nyambut damel. Ha belanjane kanca-kanca kedadi undhaki lho. Dek. Iki pun tenanan lho, Ndara. Rata-rata belanjamu piro? Coba Pak. Swidak gangsal. Jujur. Swidak gangsal. Tidak lima. Tidak lima. Ngono rata-rata sudah 5 ya. Nggih. Sudah 5. Sing kowe 85. 15 kula. Lho kok malah 15 to, Sek? Iki aku bupati anyar-anyaran lho. Matur. Jujur. Matur Kowe Mas kudu Bupati jujur. anyar-anyaran. Nggih. Kowe 85, anak-anakmu sudah 5. Nggih. Saiki belanjamu swidak 5 ya. Nggih. Tak dadekke 40. Lho. Lho boten muda
ora Kowe malah medun. 85 dadi 70. Ah niku ki medun malah Ndara. Sing kandha medun sapa? Lah Lah niku 8 dosa kanton 7 dosa. 70 tambahe 40 tambah. Lah! Cocok. sing enjing tumbas sekinkar gendoro. Kang Mas, nuwun sewu. Lah niku sing Ya ngorjet bupati desa ora apa-apa. sing ngorjet dipun tambahi napa boten? Mboten. Sanes Ndara. Nek sing orjen wis anggota didunke mawon. Malah didonke. Aja. Sing penting nyambut gawe sing tenanan. Mergo rikala Bupati Rama Jaya Wasesa, Nggih, kados ya pundi Ndara? tunjung Wasesa. Nggih. Iki beda karo aku nggonku ngemudi. Oh, kados ngoten. Aku ora bupati anyar-anyaran. Ha nggih. Lah sing milih sinten? Ha sing milih ya ingkang Rama. Oh. Adipati Danumara Si, alias si. tekek basa. Kok enten alias. Wah, aku elek karo temenggune. Iki sing apal iki. Pun to mboten napa-napa, jenengan iku bejo kemayangan ing ngatasé tiyang dusun sak menika sampun dados garwa Ya, sesembahan. aku ora bakal lali. Iki mligi kanggo kowe ya, Jum. Lah niku Ndara. Niku Kang pundi, Kang pundi. Jumit. Jumit ya. Niki. Nggih. Jumina. Jumina niku sanjange niku Jumina. Aja ngono nenek, aja dibaleni ya. Besok apa kuwi ning nganggo celak sing ireng aja coklat. Ampun Ndara. Sing biru mawon celake. Wis, Ben iki menyala. Gojek sawetara. Nggih, Ndara. Kowe kena tak keparengake ngaso mergo ana wigati sing bakal tak rembug karo garwaku. Menawi ngaten sedaya abdi nyuwun pamit nggih Ndara Ya kepawon. kono-kono. Ayo Ndara untuk kewajiban, Ndara. Bakal yen lumintu dadi alatu mangga yo ayam tantrem kang Ane rikala kedadian ana sing bali rapat. Kadang ira sakeloro ora sarujuk. Kae aku ngelus dodo piye-piye. Kae tetep kadang kaite. Kejaba sapa iku? Rene aku saiki wis nampa kawibawan ing Balerawan. Uga nampa putri triman marang sliramu. Aku bakal nodi marang sliramu. Apa bener tresna tuhu lahir batin marang kowe? Kang Mas Bupati. Yen to panjenengan badhe nodi langsung nodi babagan katresnan. Iya. Lajeng kula kedah tumindak menapa kersanipun panjenengan kita. Jadi tenan. Lahir batin kula menika tresna kalih panjenengan. Upama mengko aku jujur marang slira, apa sliramu ora bakal mesgul ing ati kok. Kang Mas Bupati. Langkung praiki panjenengan ngandika menapa wonten. Jujur langkung sae to Kang Mas. Boten wonten perkawis ingkang dipun tutup-tutup. Kena tak ugemi apa nggaji aturmu. Ing menapa boten. Sinaosa menika ing mangkenipun saged damel pinggeting manah. Kangge menika saking panjenengan piyambak. Tartamtu badhe kula tampi Kang. Mergo ngene iki. Wis ora tak selaki meneh. Ya iki wis kebacut. Upama ta sego mono wis dadi bubut. Aku luput marang sliramu. Aku duwe salah karo sliramu. Jalaran aku wis wani cidra marang sliramu. Kang Mas. Yen panjenengan duka panjenengan gadahi lepat. Lajeng kalepatan ingkang kados punika. Dosa-dosa ingkang pundi Kang Mas? Mergo nggonku cidra marang sliramu, genahe aku ngapusi marang sliramu. Iki kadaya rasa gedene tresnaku marang sliramu.
negara lan Bener. bab menapa menika? Umpama to aku jujur apa sliramu ora bakal nesu. Kala krak sampun mati. Sinau semangke sakit ingkang kados pundi? Mawi panjenengan piyambak ingkang pangandikan tartamtu badhe kula Tenan. Yen ngono aku bakal waloh. monggo Kang. Rikala aku didangu dening Ramanira. Rama Tunjung Wasesa. Ing pendhapa rikala nampa ganjaran. Putri Triman ya sliramu. Iki aku wis cidra marang sliramu. Cidranipun Tenane aku wis duwe bojo ya. dadah Upama ta sliramu nesu tak tampa kanthi lega. Upama ta aku tok kongkon minggat saka ing kabupaten Balerawan aku liro. Nanging tenan. Aku ora bisa selak ing ati. Sawise aku sumurep marang kahanan. Rikala ditrimakake dening Rama. Tresnaku ora bisa dihapusi meneh marang kowe. Kang Mas Dipati. Ya jebul. Panjenengan ngendika sampun dadah. Panjenengan jitase tresna kaliyan bojonipun. Ya ora tak selak aku sesen. Sinten nami bojo panjenengan? Jenenge Palu. Palupi. Mawi kula muwuh Kang kok ora boten menapa-menapa to. Ayo ora apa. Apa sliramu lega lan ikhlas. Kang Mas Danumor. Sinaosa kados pundi ageng tresna kula lan panjenengan. Inggih pangandikan panjenengan ingkang kados ngaten ingkang kula aturan. Wonten perkawis menapa kemawon kedah panjenengan wala-walan. Sak menika klampan panjenengan waloka. Iya, Jujur ingkang kados ngaten. bener. Sampun gadhahi bojo. Gitu. Boten menapa-menapa Kang. Yen ngono kowe legawa. Kula lila. Kowe lila. Inggih. Upama tak maru karo Palu. Yen Palu ki tak boyong ana ing Kabupaten Balerawan. Sliramu uga legawa. Kula lila lega. Ora mung kuwi lho. Napa? Palu ki malah kapara wis ngandhut pasyaning cekane wis meteng. Apa kowe legawa? Sampun ngandhut Kang. Bener. Kang Mas. Heeh. Kang Mbok Palupi panjenengan ing Karang Prakisan kapara sakmenika sampun ngandhut. Lah kok tegal panjenengan? Mergo aku golek butuh, pamitku golek gawean. Kang Mas. Mesaken dumateng garwa panjenengan Kang Mbok Palupi. Menika garwa ingkang nomor setunggal sakmenika kapara sampun bubar. Langkung prayogi enggal dipun boyong ing Balerawan kemawon. Kuwi tenan. Injih. Kuwi ikhlas. Ikhlas. Aduh ayo tenan. Alah. Nggih ayu wong purun bimaru. Aja kaya ngono. Ikhlas lho legawa. Injih Kang Mas, paribasan ing panggenipun ukuran kula dipun wayuh sekawan dasa sisih cacahipun kula lira. 40 sisih ya ikhlas. Yen ngono bener atimu uga katurangganmu. Kuwi jubuk krana kowe wanita kang utama. Ya wis, diajeng tunduk sekali. Kang. Yen ngono aku mundhut pamit sawetara. Aku tak titip bawah cekane. Aku tak bali ing kampung. Aku tak boyongi diajeng Palupi. Dimen wawor lan kawor melu mukti wibawa ana ing Kabupaten Balerawan. Yen to pancen kados ngaten enggal panjenengan pun kemawon. Kaya ngono karya Basuki. Injih Kang. Sawetara